yaksa kura rupa risedeng Narendra yaksa laku kang malwalya ingkang gambira marang angise siya ngamatu Prabawa kura mawali antitya durbalarsa mrih turnaning lawan Gok Tejo Mantri Gok kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun kepareng nimbali kawan ingkang abdi pun Tejo Mantri Biluk wonten dawuh bose kaget tatimu dak timbali ana ngersaku inggih sawetawis gugup tengah geragapan manah kula sak sampunipun nampi timbalan dawuh Paduka Sang Yaksendra. Sajak wonten wigatos menapa lho? Togo. Kula wonten timbalan ingkang adhawuh. Aku perlu takon karo kowe, Gok. Inggih, kula semanggaaken kula aturi ndangu. Umurmu ki wis pira, Gok? Dun. Umurmu ki wis pira? Kula niki ambak tiyang mboten nate ulang tahun. Kula mboten nate ngenget-enget lahir kula niku tanggal pinten wulan napa taun pinten mboten cetha. Pokoke anggere ten wayang nggih metu togok kali bilung ngoten mawon lah. Dicathetana nggih mung sak togok menajeng napa. Ajeng ulang tahun ya wis ora gablek apa-apa. Togok, kula tegese kowe kuwi umurmu ki wis tuwa. Mpun. Sampun. Ya. Yen ngono kaya wis tau nglakoni nandhang lara ya, Gok. Nandhang napa? Nandhang lara. Angge nate jenenge tiyang sandhangane ngagesang niku ngangge sakit. Nek mboten lara niku dudu wong. Ngeten. Gok, Nun, kowe wis tau lara gandrung. Sing kerep bilung. Bangsa sesakit ngoten niku sing kerep niku bilung. Mboten, Ding, nek kula mboten sagundrang gandrung. Ngentekke dhuwit. Panjang ngerti omahe celuk sampun lah. Cekecek buntel sarung go lunga pun bar. Gondrang gandrung nggo apa? Marai kuru. Ora. Togo kula bloko sutaku kasmaran, Gok. Nggih. Gandrung kaliyan sinten? Gandrung kelawan Putri Wirata. Nggih. Paduka kasmaran kelawan Putri Wirata atmajanipun Prabu Durgabau ya Prabu Basukeswara sing jeneng Durgandini. Gok ayune ngungkuli widodari tumraping aku, Gok. Niku jenenge Kencana Katon Wingko, Wingko Katon Kencana. Kowe iki ora rasa nyela-nyela to, Lung. Bar mateni pasar aku ya. Sing diundang sing ditimbali ki aku ora dapurmu. Lah witekno kowe iki ning ngarep ya ora ceket-ceket. Didangu kuwi ndang cek-cek ngono lho. Siap ngono. Taluhe kok remuk. Cangkemmu. Nggih, kula ngertos. Niku jenenge katresnan. Kencana katon wingko, wingko katon kencana. Wingko katon kencana niku nek seneng. Pun to dapure kok blethok niku atine seneng dadi kencana. Ya ora, Lung. Ya, 100 untuk Kang Togok. Kocapa. Kencana katon wingko niku nek ora seneng, nggih.
Paribasane arep biar murup kaya emas niku atine mboten seneng nggih. Mboten remen, ngoten. Ngono ya, Gong. Nggih. Menawi panjenengan ngalembono kali Durgandini wong dasare panjenengan seneng gandrung pun sandung cekluk Durgandini. Sandung gabrus Durgandini mesti ngaten. Turu mawon impen-impenen. Kita niku Pancen. Lah nggih. Sami kali nalika kula gandrung kali Putri Gunung Wijil niku nggih ngaten niku. Rupama luwak. Saideg sisan niku. Nggih, salajengipun Togog upamane yen to aku iki garwa kelawan Durgandini ngono piye, Gong? Ngoten nggih. Tiyang jejodohan niku menawi saking pemanggih kula. Ora enten to tembang Asmarandana nika gegarane wong akrami. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel-angel kelangkung. Lho. Ngoten niku. Ya ora lho, kesuwen. Nek aku ora ngono, kuwi kesuwen nek mikir kememeten kanggone saiki wis kedaluwarsa kuna. Lah nek kowe, nek aku petunge mung loro kok. Apa? Seneng karo pareng. Dadak nganggo Asmarandana, dadak musuh gamelan. Nekake Waranggana, mbok ya wis seneng pareng. Seneng sing lakoni pareng sing dianak. Bar. Ya ta? Angger sing lakoni gelem sing dianak oleh ngopo? Suwe-suwe dadak karane wong akrami dudu watu dudu gunung. Ngeprok dasmu kuwi. Dudu bondo dudu rupa dudu watu dudu gunung. Oh, ngawur. Ora iso nembang senengane. Menapa ingkang dipun aturaken munyuke mbelung jane nggih leres. Lah, mangke panjenengan sampun nate matur wonten negari Wirata menapa dereng? Dina iki uga, Kok. Dina iki uga aku bakal sowan marang negara Wirata. Oh, ngaten. Iya. Arep sepun krana becik aku arep matur ana kersane Prabu Durgapaya Prabu Basukeswara. Ning ngaten nggih, nyuwun pangapunten. Badya panjenengan niku Narendra lan niku ratu. Nggih to? Iya. Pun kondang Ratu Simbar Manyura Prabu Gajah Sora niku panjenengan. Kondang kalok Kajana Priyane nggih niku nyuwun ngapunten ampun gelo. Ora, Kok. Jenengan niku titah ingkang boten sampurna. Tegese badan menika ora seksa nanging muka menika duwi panggo. Iya, pancen aku ngakoni, Gok. Aku iki buta salah kedadean. Lah nggih. Badanipun raseksa lajeng mustaka menika duwi panggo. Ngerti lho, duwi panggo. Ngerti? Apa? Duwi loro panggo kuwi gading, gajah kuwi gadinge loro. Ya ta? Wong salah jadi kok buantre ora ilok-ilok. Lho. Jare duwi panggo, duwi iki loro panggo ki gading. Ngawur. Nek urung ngerti iki takono. Lah aku tau krungu nyandra manten kae ya ngono kuwi ya. Duwi panggo, duwi iki loro panggo ki gading, gajah ki gadinge loro. Nek mung sitok ku mesti digraji dienggo kipon. Menungsa ora tata, duwi panggo ya lho. Duwi kuwi loro. Panggo kuwi dasa namaning banyu. Tunggale ganggo, panggo, warih. Lah saiki sambung rapete apa? Loro karo banyu kok dadi gajah. Tak kandhani ya lho. Tembung loro duwi iki loro, panggo kuwi banyu. Tekse loro karo banyu gajah ki nek ngombe ping pindho. Kok ping pindho? Pisanan diserot lali agek dilebokke cangkem, ngerti ora? Nyuk. Goblok. Oh, dadi gajahe nek ngombe ping pindho diserot nganggo tlale agek dilebokke ning cangkem ngono ya? Ha iya. Duwi panggo, duwi loro panggo ki. Oh iya ya bener ya. Ya ngalah aku pisan iki ngalah, Kang. Iki dudu perkara kalah menang jenenge wong penemu pangerten. Milanipun sinuwun, saderengipun panjenengan kula aturi merdika ing penggalih. Tegese
menawi dipun parengaken menika inggih tegesipun Gusti marengaken panjenengan mengkudur gandine ning nek Gusti ingkang damel gesang boten panjenengan kedah nrimah ngaten kudu nrimo marang adiling kodrat agami menika pitados kalian takdir niku sami kalian kodrat ning eneng wiradat Kang ning menang kodrate bener menang kodrate ning manungsa ku diwenangake budidaya nek mung jagake kodrat tok keneng apa wong loro dadak goleke tamba mbok wis mendhe kodrat mati ya wis nek kowe dikono-kono tangga ning apa kena budidaya ora goleke dokter ora goleke obat ra ngono lho pancen menang kodrate ning manungsa diwenangake budidaya oh iya kosong-kosong dadi kowe bener aku bener nah ngono nggih res namung kemawon saderengipun panjenengan kula aturi tata ambok bilih mangke wonten moganing lelakon iya iya mung wae ya Gok dina iki aku nganti para prajurit sing tak sumelangake yen to nganti iki mengko Prabu Basukeswara ora ngulungake panjenengan tak gawe Karangabang negara Wirata. Nah niku pun sangu napa nggih memungsuhan. Mboten ngaten. Dados menawi dipun tampi nggih syukur menika tegesipun wahyu panjenengan dumugi. Wahyu apa? Wahyu katresnan pun dumugi. Siji pesti loro jodoh telu wahyu jare menungsa ki ora roh. Kapan bojoku teko ora ngerti, kapan aku mati ya ora mudeng, kapan aku entuk rejeki ya ora ngerti. Ngoten. Dados mangke menawi dipun tampi menawi saged dhaup kaliyan Durgandini menika tegesipun benar nampi wahyu ning katresnan. Wadene menawi dipun tulak dipun tampik ki sampun. Ngoten kedah narimah. Ngono ya, Gong. Nggih. Ning aku iki gempur negara Wirata. Ra aku saya kondang. Saya amba jajah aku. Wah, nggih menawi panjenengan kados ngaten nggih monggo mawon. Ning kula ngengetaken lho. Negari Wirata niku negari ageng. Negari ageng saestu. Milanipun menawi panjenengan badhe ngecak Wirata kedah metang-metang langkung rumiyin. Negara Simbar Manyura prajurit akeh, gamane akeh. Mula drika juwiti kangelan kabeh para prajurit. Korik lampit brungkat gimpul gajah lar singa barok. Yen wong Wirata nampik penglamar tak gawene Karangabang negara
tuan sembah niring hulun kapur berisang murbeng rat sahanane kan tian kanang sehintase maweh buka sawegung Gonggo Trigonggo Durga Mendak Kala Sirna Ambuka Wiwara Purnaning Purwaning carita caritane kang ringgit purwa Purwanira Carma kang cinorek ginambar rika janma jamanira para wali olah nangolah ring agama-agamaning budi luhur kelir ginelar pindhane jagat gumelar gelare awarna putih-putih kang mengkuwerdi suci jagat iku sipate suci datan kalepitan ing dedosananane dosa merga saka kali manungsa. Blincong minangka pepadang ibarat oboring jagat Surya Candra lan Kartika. Gedhog keprak imbane keketeking jejantung gending lan tembang. Minangka lelagoning ngawurip bungah kalawan susah. Dalang minangka utusaning Gusti anyolahaken wayang. Wayang minangka wewayanganing urip ala becik bener lan luput pramila gegambaraning carita sedalu. Yektine ya mung loro. Mati urip padang peteng lanang wadon bungah susah ala kelawan becik sing becik tinulata kang ala sing kirana. Sapa sing disiki ala ing kono wahyu kamulyane bakal sirna. Sirnaning wayang rampung kukut mlebu kotak tanpa beda kaya manungsa munggahi. Yen wayang mlebu kotak sesuk bisa dianggo maneh. Nah yen to manungsa wis mlebu kotak bakal antuk pengadilan suci saka Gusti kang murbeng dumadi ngunduh woing pakarti liding dongeng. Ya ing kono mau manungsa bakal ngerti lan weruh yen to sejatine derajat pangkat bondo donya raji. Sing aji kejaba mung amal saleh budi pekerti kang murakapi marang sesami. Hanengge pundhita kang kae kuwadi dasa purwa eka sawijadri nuwih dasa 10 purwa witan senadyan. Kathah titahing dewa ingkang kaungkulan ing akasa sinungging pertiwi kapiting samudra kathah ingkang sami anggana raras. Parantene datan kadhi ingkang ginupit ing mangkan nggih gumelare praja Wirata.
Pramila kinarya bebukaning carita Karana Praja Wirata negari ingkang ageng tur inggih agung. Dasari ayom tur inggih ayem. Pramila sinebat negari ageng Karana jembar tebane wiyar jajahane gedhe mulu pametune turta pinter-pinter kawulane. Negari Wirata dumadi saking daratanan samudra pramila sugih supitan sungapan kang sarta bandaran ageng tekse pelabuhan. Para nakoda kang sami lampah dagang layaran rinten dalu tanana pedha tilapet tebi sang sayaning margi. Para mongtane sami mungkul atul menyang telaten glira ngolah pasiten teman bumi cengkar dadi subur lemah grasak dadi mawur. Satemah apa kang nandur sempulur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Pari Palawija Karang Kitri tuwuh hambiyet wae nganti kaya manglung-manglunga wiwitane. Ingon-ingon raja kaya ginelarang garing pangonan kalamun wanci suruping surya bali mring kandhange dewi-dewi. Nalika semono datanana carane kandhang kanggo kinancing palang labet tebih tindak Durjana Juti. Kalamun wanci ratri kapir nglamat-lamat swaraning puji sesanti mring Gusti Kang Maha Suci. Matelaken kalamun to kathah ingkang sami ngrasuk agami. Senadyan beda-beda agamane beda-beda tata carane nanging tetep nyawiji kajen kinajenan daya dinayan. Datanana kang cacat kinacat sami ngluhuraken asmaning Gusti kang murbeng dumadi. Pinunggal kang hamur wing gita lah sinten wae ingkang jumeneng nata Binathara. Anyakrawati mbau dendhaning Praja Wirata menang kinocapna mapan usana pilahane dewi-dewi. Yen buta raseksa kethek pragusa pendhita keparap dewa wisik lampun ratu menang jejuluk sinten ta dasa namanira. Dasa 10 napa wis mestani. Jejuluk Mahaprabu Basukeswara. Ya Sang Prabu Durga Bau. Narendra mahambek para martanggung kinasihan para dewa kinamulen para widodari kinajek samaning ratu luhur datang ngungkul kandhap tan kasoring sesamping. Apa ta lelabaning Sang Nata Sumbuga wong kang nandhang karo penangsung warih, wong kang nandhang kasadan, asung suka marang kang nandhang prihatin. Yen to gedung wiyaring jajan uri keprabon pamekan Ratu Sratri tanana pedhote pinunggal kang hawi carita. Nalika semono nujare Respati manis Sang Bumanata keparmiya sinuwun ing Tinggil Binaturata. Lenggah datar kang kinari piting kencana pinati ing Satyana Warna nemek dabut pramedani. Sinebaran sari-sari kongas kinundung Widolisah cepat kasturi. Denayap sang janeng para biyada katanggung manggung Jaka paloro-loro ing sami ngampil upacara keprabon. Banyak dalang sawunggaling Ardhawanika kajumas duwi panggung ingkang sarwa rukma kinebut laring manyura kanan kiri. Kongas gandaning Sang Nata pindha prayangan blabar dumugi wonten ing pamurakan. Tembene kang amulat sina sipat kamanungsane panjayah Sang Hyang Bathara Indra Angejawantah binayang bayang saking para hapsari kasuwargan. Harep sidhem permanem tanana banek malangali sik suket godhong kayu tanobah sanirana datar mampah ingkang kapiyarsa mung cengpek singkuk lan jalak ingkang nyuluring paratak binarung swarane Kyai Abdi dalem kriya gending mimah kemasan ingkang sangeparing anambut kardi cat kapir cat boten pating jareng klang pating jareng kling sanyembara gantul madya raga mawi ajeng keping penangkilan. Lasing tentunya keparang lenggah mung bengayun punika ta warnanipun Sang Narepat Majaputra Wirata ingkang angka kalih. Ingkang kekasih Raden Durgandana. Bagus warnane wingit pasemone mimbuh bangkit hamomong sagenging para kawula dasih. Kasapeting mburi. Pisuman ora ingkang abdi kepatihan. Sarekyana Patih Pasita Sekti Mandra Guna Jayeng Palugon
pamekasing Paseban ingkang ading temenggungan tumenggung nirbita ing wuri pepaan dari saking Purwadya punika samya sumiwa bludak dumugi tatak arambat jejel riel rapet pipit tumpang dengkul gawe tanpa sala labet saking kengkang samyamara seba jroning pasiwakan Sinaranata nandhang sungkawa labet dene romrihatosaken roganira ingkang putra Pambayun Pawestri ingkang asesilih kusumaning ayu Dewi Durgandini ingkang nandhang gerah sariranira Anggandwamis pramila katelah kusumaning ayu Dewi Laramis ing mangke wis kakubonaken kayasakaken pesanggrahan wonten tepining Bengawan Bagiratri teka kaya ta mangkono panglucitaning Wardaya Sang Bumenata Wirata Sang Prabu Basukeswara ingkang dereng kawijining lisan miyanglunging gadung malengkung lir kawresan leng-leng indriya mangun kung kanduhan rimang kanduhan rimang lir lena tanpa kane mangkya darajating praja
kawuryan wus sonyoruri Rurah pangrehe para karana tanpa palupi atilar silastuti sarajana jana kelu kala tidha tidhem tandhane bu mati hartayeng radening ratune ratu Tama patihe patih linuwe pranayaka tyas raharja panekare becik parandene tandati paliya sing kala bantu katani tangit sira kang parameng kawileting tyadha kita ketaman ing rewi deneng upaya sandi sumaruna hanarawung pangimur manuhara metamrih milik pakule temah sirna ing karsa tanpa weka
Ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkara Jwangsuk sema mangadi luwih. Muga ngayomana sagung para dasih mimah kayuwananing ingsun. Putraning ingsun nggih kulup Durgandana. Kawula nuwun wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Diwaji keparing dumateng ingkang putra ing kadipaten pun Durgandana. Kakang Patih Wasita. Kawula nuwun wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Sinuwun. Temenggung Nirbita wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Sinuwun. Kono-kono Kakang Patih. Prayogakna. Pisuwanira nang ngarsaning ingsun. Ingsun bakal paring dawuh kelawan putraning ingsun Si Durgandana. Kawula nuwun niki sinuwun sampun boten kirang prayogi anggen kula suwaning ngarsa paduka ingkang sinuwun. Ya. Durgandana. Kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Diwaji. Tak rasa sansaya krasa tak gugu saya ngranui. Ora liya bab perkara ruwet rentenging penggalih ingsun. Jebul panjenengan ingsun iki saya tuwa ora saya kepenak malah saya bentoyong rasane tyas ingsun. Durgandana. Mbak Yumusi Durgandini ingkang ketaman Araga nandhang gerah sarirane anggo ndwamis. Nganti panjenengan ingsun ora kurang pambudidaya. Sarana lan usada apa wae ditamakake paripaksa. Ora bisa ngentasi karya. Malah kepara Mbak Yumusi Durgandini dina iki tak kubonake. Tak yasake pesanggrahan. Ana tepining Bengawan Bagiratri. Sira aja duweni panemu yen to panjenengan ingsun iki kejem. Nanging jroning tiyas ingsun mbok menawa kanthi laku dharma Mbak Yumusi Durgandini tak yasake pesanggrahan ana tepining Bengawan Bagiratri. Tak dawuhi nindakake dharma nyabrangake wong kang padha lumaku. Ing pangajab kanthi cara mengkono iku mau nggih Durgandana. Mbok menawa yen to Bathara bakal paring pengayoman wekasane Mbak Yumusi Durgandini antuk usada saka gedhening laku dharma. Mekaten Kanjeng Rama Prabu. Iya. Coba Kakang Patih Wasita wonten timbalan iki ngadhawuh. Coba Kakang. Panemumu kepriye Kakang Patih yen ana lakon kaya ngene iki? Kaluputan ingsun ana ngendi dodok seling perkara kaluputan iki upamane yen to ana panjenengan ingsun luputku ana ngendi Kakang? Apa maksih kurang pangrengko ingsun marang para kawula dasih? Apa kurang nggone ingsun dedana? Coba Kakang Patih olah ali nalarmu panjenengan ingsun mundhut paklimbang saka jeneng sira Kakang Patih Wasita. Lirsat tadeng sun kang tumiling. Angulati puspita kang
medem indah ing warni mitring taman non sekar waras iki kumenyuting tias boyoto jatuh kromo Sinuwun keparenga ingkang abdi kepatihan munjuk atur ngersa paduka ingkang sinuwun. Ya, Kakang Patih matura. Sadèrèngipun nyuwun pangapunten sinuwun. Atur kula menika mangke sampun ngantos ndadosaken gerahing penggalih paduka Kanjeng Sinuwun. Babar pisan ora Kakang, yen to pancen aturmu iki tinemu nalar bisa ingsun tampa. Matura. Sinuwun. Atur kula menika mangke ibaratipun gelandang carang saking pucuk. Lho, mengko dhisik. Aturmu gelandang carang saka pucuk tegese piye? Sinuwun. Mila kula saged matur mekaten. Sambetipun kaliyan panandhangipun ingkang putra momongan kula. Kusumaning ayu Dewi Durgandini ingkang ketaman Wiyadi. Gerah sariranipun Angganda Amis. Monggo kula dherekaken paduka Kanjeng Sinuwun niti priksa larah-larahipun sejarah ingkang sampun kawuri. Menawi mriksani kawontenan mriksani sejarah sampun ngantos dipun prisani ingkang putra kemawon wiwit paduka Kanjeng Sinuwun. Menika kados pundi rumiyinipun kok ngantos ingkang putra nandhang gerah lara amis. Mesthinipun paduka sinuwun inggih priksa. Mangkono. Kakang Patih Wasita inggih sinuwun. Ya. Ya pancen ingsun bisa nampa Patih, tak rasa-rasa bener aturmu. Yektine upamane Durgandini kuwi mau ketaman ora ribet sarirane Angganda Amis kuwi janjane mono ya ora mokal, ora aneh. Sebab manut carita kang wis dak tampa Serat Pustaka Raja Purwa ngendikake yen to Ratu Wirata kuwi mau rajaning Matswa tegese ratune iwak kali. Patih. Ya. Ingsun bisa nampa aturmu kang mangkono mau. Nanging upamane panjenengan ingsun iki mau budidaya duweni gegayuhan kang becik kang luhur kuwi rak ya ora kleru to Kakang Patih. Estunipun boten sinuwun. Lah mongko sira nyumurupi pribadi. Sak suwene Durgandini tak singitake ya tak kubonake ana tepi wiringing Bengawan Bagiratri. Kuwi nyatane para raja Narpati sing padha nglamar kuwi akeh.
Lah eneng kene iki mengko apa ora ndadekake kuciwa to Patih? Yen to ngerti putraku si Durgandini kuciwa nandhang sarirane anggo ndamis mangkono mau. Sing mengku garwa tembe wurine apa ora cuwa? Aduh, sinuwun sesembahan kula. Estunipun katresnan menika menawi sampun tumanem wonten raos sinuwun badya kados pundi kemawon tartamtu saged dipun tampi lan malihipun katresnan menika suci peparingipun Gusti Nyang Murbeng dumadi. Hamba bilih mangke menawi sampun pinanggih jatuh kramanipun sinten ngertos menawi kang mengku momongan kula pun Durgandini menika mangke saged angusadani wiyadinipun ingkang putra. Permarare mangus wumyo ngambrengeng kadi karunaning kaswase aneng marga malaku ngrisang gondo wastrat waja lan ngalungu ati ya bisa tak tampa apa kang dadi aturmu Kakang Patih malah dina iki ana sawetara sing ndadekake was melang rasaning tiyas ingsun ana salah sawijining aratu ingkang kepengin garwa teksing nglamar kelawan Durgandini. Ratu Simbar Manyura Prabu Gajah Sora. Manut pawarta sing dak tampa. Prabu Gajah Sora kuwi ratu buta ning salah kedaden. Awake raseksa nanging mestakane duwe panggo. Mongko Patih. Nawala penglamar dikanteni yen to nganti panjenengan ingsun ora ngulungake Durgandini. Wirata bakal digecak dadadekake Karangabang. Kondange Prabu Gajah Sora kuwi kadigdayane ngedapi-dapi aja meneh mung nglamake titah. Senadyan to dewa padha iring marang kasektene si Gajah Sora. Niki Kanjeng Sinuwun. Mula kang saka iku, Patih. Dina iki paripaksa ingsun bakal mungkasi ngrampungi marang darmane putraku si Durgandini. Ingkang dina iki mesanggrah ana tepining Bengawan Bagiratri bakal dak boyo kundur. Mekaten Sinuwun. Iya. Iya. Langkung prayogi mekaten Sinuwun kinarya ngreksa kawibawan mewah katentremaning negari Wirata supados sampun ngantos para kawula dasih menika mangke kasempyok ing aradan kawengisan ing peperangan. Ya pancen kono Kakang. Durgandana wonten timbalan iki kadhawuh Kanjeng Rama. Sira kula aja wedi kangelan. Dak utus Lumawata marang tepining Bengawan Bagiratri. Boyongen kundur Mbak Yusi Durgandini. Lan syarat seranane sak daita teksi sak praune pisan kudu diasa kundur marang negara Wirata. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Inggih. Menawi kula mekaten Rama, kula nderek bingah raos sing manah kula dasaripun. Kula iki sampun katang sanget kaliyan Kakang Durgandini. Prastawa timbal dawuh paduka Kanjeng Rama dinten menika ingkang putra daya-daya nyuwun pamit bidhasarta nyuwun tambahing berkah pangestu diwaji kula Durgandana rawi watak prangga puja sesanti jaya-jaya mrih widodo aku nirana madyaning marga kula